memanesmu hangus jiwa. Kawerun tieng galeng raro apa kang si Natya umpama munduta rohmi ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa yaneng jala niti temah kunjing agen jonging pakuling ngang kelingan kupo kae biye datang goleren neng cakak kebak tulisan warna abang tondo isi
datang grahito kang cinepto katane pribadi wiratmo ya pun